Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya an hadana Allah wa asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Bapak Kepala Sekolah, Bapak Marwan Magister Pendidikan ingkang kinurmatan, Bapak lan Ibu Guru saha karyawan lan karyawati ingkang kawula hormati ugi, lan para kanca-kanca ingkang kawula tresnani sedaya. Sumangga kita sami ngaturaken puji syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun kaparang paring kanugrahan lan kesaresan sehingga kula lan panjenengan sedaya saged makembal wonten ing wanci menika. Ingkang titi wanci menika kula dados prananta acara badhe ngaturaken susunan adicara ingkang dinten punika. Inggih punika kaping setunggal atur pembuka, kaping kalih atur pengandikan saking ketua panitia, atur ingkang ketiga inggih punika perpisahan saking wakil kelas kalih welas, ingkang atur nomor sekawan pengandikan saking kepala sekolah, ingkang nomor gangsal inggih punika penutup. Adicara kaping setunggal inggih punika pembuka. Monggo kula lan panjenengan sedaya kanthi maos waosan basmalah sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Matur nuwun. Adicara kaping kalih inggih menika pangandikan saking ketua panitia. Dumateng ketua panitia kula sumanggaaken. Matur nuwun. Adicara ingkang kaping 3 inggih menika atur perpisahan saking wali kelas kalih welas dumateng wakil kelas kalih welas kula sumanggaaken. Matur nuwun. Adicara ingkang kaping sekawan inggih menika atur pangandikan saking kepala sekolah dumateng bapak sekolah kula sumanggaaken. Matur nuwun. Bapak, Ibu lan sederek sedaya ingkang minulya mekaten adicara ing wekdal menika. Kula minangka prananta nyuwun agungipun samudra panggesami menawi wonten kelepatan atur saha salah bawah ingkang boten merani penggalih panjenengan sedaya. Sumangga adicara menika kita pungkasi kanthi waosan hamdalah sesarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.